Tengok iki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore Kakang Sewan tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara karo kaca? Iya. Wah, isih metu kebule irunge. Kajake enak tenan udute. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Raden Antarsena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya, aha, itu obat buat gue. Kana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Sen. Tele-tele, klakon tele-tele. Ade, kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serah kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Ya ampun, Mbah iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora-ora ngrek. Pero siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa tatanan Sencaki Gatot Kaca Antarsena. Maju legane atiku iki Sukini. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Kaget kula Den. Lah para kawula sami alok menawi wonten Alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul Sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ya Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Ya Kakang Semar ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula ya Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her, para priyagung-priyagung. Waduh. Sinuwun Darakresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Janaka bekti kula ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjo. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjo. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki ki gedhe ning cantas. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar.
Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan. Nalika semana ndak anggap yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yunadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karakadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runtiking penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru ki maksude Bathara Guru. Wah, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten niki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar, niku mangaturi tindak mriki Guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar, ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese Guru niku mboten wani adu arep karo Semar, merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe Guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga Guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, majinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing Guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong.
Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan, tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Monggo gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Pasanipun Bathara Wayahpura jagat. Dadi ngono to karepaning nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kalawan Natandrawati. Aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu. Lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Natandrawati. Nanging sengguh temen ucapmu. Kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndrawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo Gong? Arep jengklet kesangkut. Kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndrawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora mung pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ha ta, Pak? Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budira Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mung arep bangun kayangane kok ana pepalange. Rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Ampun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun prisa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora kaya omonge ra jelas kok. Kok kula nyuwun prisa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya? Tenang Mar, tak bantu Mar. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke banci jenenge Sukini ya terus ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima.
Aku sing ora trima pokoke. Nek Sinuwun Ndarawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampean niku kudune niku bijaksana. Kudune sampean niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampean karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Ndarawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta. Ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak. Ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong iki kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel. Lah negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngeleh colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar arep bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya ming manungsa ketemu peri. Ora iso omong, ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndarawati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe mani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis udu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Ya pokoke masa memarang karo aku, tetep aku ora trima. Tantrimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena waton iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkano kuwandane Bagong legane atiku. Non ngguku karepe dhewe panungsmaning jajalanat kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati kowe nyawang ora aku sapa lho iki piye ta iki sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane kok takon aku sapa lah kowe iki sencaki wong kok ora ngerti karo dapukane aku sapa Senopati Ndarawati. Sapa sing wani karo Koko Prabu Ndarawati tandhinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nuwun sewu nggih, Mas. Ratu Gustimu tak tantang apa meneh ming sak ngisore.
Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Yen ora wani harus diaki sing tak medeni apamu? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora tremongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kaya. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu njaba. Ayo legandang dereng metu njaba tutut ya. Bagong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kowe sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah nggo uduk-udukan. Dudu aku Bagong, Yayi Antasena. Ah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satriya-satriya jare mau sore, Kakang Semar, tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh, ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndelok karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning apa, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Duka le mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjeke kali Bapak Semar merga pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane niwang pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa Kakang Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sik Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone mbangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, Ora bangun Kahyangan. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti
Sapa, Truk? Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngentut. Ngendikake. Nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan, aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Darawati tak tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Darawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Darawati nanti metu jaba. Sinuwun Darawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi kowe ra dibrengos kok? Wah tutuk ndase bagong. Obah no ndundun ngono. Brengos kok ndundut. Brengose ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak turuti karepmu. Belajar metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku, sampean mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Darawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to, dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Ki aku kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Darawati mangundurke. Pon omong. Sing ngomong cangkemmu. Cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo, Mas. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka, sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Darawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek mbelani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Panjen bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Darawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya. Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakal becik. Sapa sing tandurane ala, mesti ngobakale keweleh. Tenan, Pak. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kok sik to. Aku njaluk karo kowe
Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe iki grisene. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, ego pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang ora tatu ora lara. Oke, mengko tak gawene, Pak. Iya. Ayo ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibuk. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sakarepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu Pak, tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasempyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Gong non sing bibiti perkara iki mau kowe. Nggih, pancen tak akoni. Kula sing nantang Ndara Setyaki, kula sing wani nduwa kekarepaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah, mula aja nganti dikira Antasena karo kakangku Garukaca Kingko melu-melu perkara iki. Nek pancen kowe wis wani nantang kudu wani nandingi. Waduh. Kok kula lah sampean? Mengko nek kowe tanding kowe kalah, aku ngewangi iki wangun. Ning nek kowe durung tanding kok aku wis ngewangi kuwi ora wangun. Mengko ya nek kula meng kalah, nek modar ora usah kuwatir tak uripke. Nganggo napa? Nganggo banyu sungut kuwi iki. Ki nek diperes metu banyune iso nggo nambani wong loro nguripke wong tekaning pati. Yakin? Ya. Ora ngapusi lho iki. Ora. Anakku jek cilik-cilik lho. Iya. Nang nganti aku mati tenan sing ngopeni anakku sapa? Wis ora usah kuwatir. Mak cilik Setyaki kae tandingono sik. Engko nek kowe kalah mlayu ning anakku, aku tak sik rembugan karo mak cilik Setyaki. Estu nggih, Den? Ya, Ndara Garukaca nggih. Ya, Bagong ora usah kuwatir. Nyuwun pangestu. Dikira wedi karo Raden Setyaki tak ngetokke kekendelane Bagong. Ya, sing ati-ati ya, Gong. Nggih. Bagong, Nun. Kok malah ucul kelambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Lho. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kowe wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampean senopati ning Ndarawati. Nek ratu Gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke. Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Kuyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok semeng sirah kok meng dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampean kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki.
Apa kowe kaget? Hah? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garukaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku kowe. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline mung tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki glo wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den. Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kok lenggah wonten mriku? Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku neng kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakene Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan. Yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakene Semar nggone bangun kayangan, aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau. Monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal njugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Bener apa ora? Ya ngaku. Ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek ora oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih njugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem, dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik, ora usah kokan cerewet. Kowe arep ngece. Ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon. Ning aja omong. Lho kok menungso ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki Mak Cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garukaca ya samapta, Kakang Antarja samapta. Tur meneh aku tak nyuwun priswa karo Mak Cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pangandikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Ngamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Ngamarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok arep njugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan, miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Antasena wis saguh dadi betenge kakene Semar. Nek pancen Mak Cilik Setyaki tetep bakal mbantu karo Siwa Ndarawati, Pikulun Bathara Guru. Ya wis nuwun sewu nek kepeksa sampeyan diwaneni karo anak-anak sampeyan dhewe. Diwaneni karo anakmu Ngrandu Gumbala, diwaneni karo Kakang Garukaca, diwaneni karo Kakang Antarja. Aku njaluk ngapura nek aku wani karo Mak Cilik Setyaki.
nyuwun pangapunten pareng mboten nggih. Lho, njaluk ngapura perkara apa? Sareng kula manah-manah. Mboten selaminipun kula menika mbelani tiyang ingkang leres. Lire mak cilik ngendika kaya ngono, kula malah manah menapa dipun lampahi dening Kanjeng Prabu Ndarawati menika namung manut dhateng perintahipun Hyang Pilun Bathara Guru. Monggo nyatanipun sareng kula midhanget ngendikanipun Anggir Antasena menapa dipun lampahi dening Kyai Semar menika leres mboten nedya ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Nah, syukur nek sampeyan eling tegese nang kene ora bakal ana peperangan sing gedhe. Tegese ora bakal ana peperangan antarane mak cilik karo anak-anakmu Antarja, Antasena, Gatotkaca. Piye iki ngejak damai? Ya Bagong aku salah. Ya ora apa-apa, sone rasa gleleng ya. Dumeh wong seneng gelut, dumeh wong seneng perang kok. Ora malah, iki mergane patimu. Kala mangsa kula kandhani nggih. Jalma menika tan kena kinira, giri lusi kaya Bagong ngene iki. Arep wong kaya ngene ning akeh sing bantu, akeh sing ngewangi. Iki mau urung nek sampeyan tak laporke upama aku ki dadi wong tumbak cucukan, aku matur Ndara Antasena. Dandang tak aturke kontol-kontol tak aturke dandang. Apa sing tak gawe-gawe tak aturke Ndara Antasena, Ndara Antasena sampeyan jotosan karo Ndara Antasena, sapa sing kapitunan? Ya Bagong. Nggih. Mane sona iki ora sok aneh-aneh. Ya ora. Piye terus arep iki madeg dhewe apa bergabung? Aku manunggal karo kakekne Semar. Nah, iki mau ngene peraturane. Peraturan apa? Ana peraturan iki mlebu anggota bangun kayangan iki ora sak penake. Ana peraturane. Peraturane piye? Syarate iki mau Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ya maringi aku. Menehi apa? Lho, tiket bergabung. Apa iya? Aja seru-seru. Piro? Mano cahe kelase? Paling sithik 350. Yo aku dadi siji. Nyo tak bayar kenceng. Nah, tetep saiki wis dadi ditulis sebagai anggota Linmas Karangkadempel. Yo Bagong, boleh bergabung. Balik ke. Apa tau? Balik ke. Ora tok balik ke aku moh ngewangi bapakmu. Bapakmu ki ora duwe niat kaya ngono kok malah digunakke karo anak-anake sing tumindahe sing ora apik. Ayo balik ke. Alah. Mau wong golek rejeki sithik kok tok penging to, Den. Mbok ora masalah. Ora ana sing menehi Bagong lek jaluk Jaidan. Kene bali. Meng mampir tok. Ndekno aku dijaluki. Aja sok njaluk ngono iki, Gong, isine-isine ora dicukupi karo bendaramu. Nggih, nyuwun ngapunten. Terus niki sapa sing ngajeng methoke Sinuwun Ndarawati cobi? Sinuwun Ndarawati niki panek Ndara Setyaki ora iso mbondo kula, ora iso ngrangket kula sing ngunak-unake Sinuwun Ndarawati panjenengane mesti duka. Sapa sing arep lawan Sinuwun Ndarawati? Bagong, Nun, Koko Prabu aku sing methoke. Koko ora binadu arep karo aku, ora bakal mentolo karo aku. nah, ngono ki tegese mbelani tenan. Nek sampean mengko didukani Sinuwun Prabu Ndarawati, Wis ben, tak lakonane. nek dipecate dadi Senopati, aku melu Kakang Semar. waduh, nyuda jatahku iki. Anggota anyar nyuda jatah cilaka iku. Wis ngrekoso. Wis ora usah cerewet ngomong diwangi penting. Oh, tak pethuke Koko Prabu Ndarawati ning koyo melu. Nggih, ngestoke dawuh. Ayo pethuke Bagong. Monggo. Setyaki kok neng kono? Inggih. Lah kok dadi kowe malah nang mburine Bagong iki kowe mau tak dawuhi supaya nyekel Bagong, lah kok malah kowe nang mburine Bagong. Nyuwun pamunten, boten nginten babar pisan. Menawi kula kawon kaliyan Bagong. Lho. Si Adi kalah karo Bagong. Kawon. Kula dipun gulung dening Panakawan Bagong. Midanget napa mboten? Niki lagi dadi lakon begini iki. Aja kok Setyaki. Bathara Yama dipati ra.
Edan tenan. Ya mau Dipati iki dewa tukang jabut nyawa. Lho kula njabut untu kulino. Lah niku ora dikon jabute tak jabut kok. Neng ngono Sencaki wis kalah karo kowe. Kalah, Sencaki wis manunggal kali kula. Ndara Sencaki wis manunggal kali kula wis dadi tahanan kula. Mula Ndara Sencaki pun boten manut kali Ratu Ndarawati. Ning manut karo Bagong. Lho. Apa ngono Setyaki? Nyuwun pamunten Koko Prabu. Lah apa Sadi bakal lirwa karo kewajibanmu minangka Senopati Ndarawati? Sekawe kula Senopati Ndarawati nanging kula sampun kawon kalian Bagong. Lan samangke kula sampun dados reh-rehanipun Panakawan Bagong. Setyaki, Wonten dawuh. sinuwun Prabu Ndarawati diundurke. Nek ora diundurke, ndak gawe kisruh gegayane Bapak Semar. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki piye? Aku ki ratu Gustimu kok tak junjung sapenae dhewe. Kondur. Lho, bali piye? Sampun ngantos ganggu kalian pun Kakang Semar. Setyaki, aku ratu Gustimu. Samangke kula sampun kawon kalian Bagong. Kula mboten badhe manut kalian sinten-sinten kejawi kalian Bagong. Jagat Dewa Bathara Setyaki. Wonten dawuh. Pun Kakang Ratu ing Mandura Prabu Baladewa dawuh Setyaki. Undurna Nyai Kresna. Niki ngestaken dawuh. Kowe lha edan tenan iki. Iki lelakon apa ora kaya ngene iki? Mundur mboten. Setyaki aja kaya bocah. Mundur mboten, boten mundur. Paribaksa kula ingkang kunduraken. Weh lah karepe dhewe. Oh ya Jagat Dewa Bathara. Ya kaya ngono kuwi Dimas. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepake. Siadi kudu bantu lawan pun Kakang Yayi. Dikethake ndasku. Mergane wis Kresnane wis lunga aku isih acting. Ha wis cilaka iki. Wo la edan tenan. Truk. Kowe iki ngapa e? Ora tok celuk kok. Ngopo? Wah, bener kok. Bener piye? Sinuwun Ndarawati jebul pancen sing ngetutke Bathara Guru. Ketarane? Lah kae lho ketemu karo wong numpak Jawa nggawa stop map. Itu Umar Bakri, wudu. Bathara Guru kok Umar Bakri. Bathara Guru ki dewa ning kayangan. Ah, tangane papat. Heeh. Ah, kae gelo. Gelo, mburine ana kaya wewe. Endi? Wah, Betari Durga ngono Agong. Wah, iki mesti setran gondo lumayet barang do melu-melu arep jugarke bapak. Lapor karo ndara-ndara terus. Ya. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya Wah. Sowe takon karo aku Senopati Ndarawati Raden Setyaki kowe sapa? Abdi Dandang Mangure. Ya setran Gondolo Mayit. Aku tumenggung Panigas Jonggo, dasar para nyata. Ya Ndi Semar. Kon jugarake ngene bakal bangun kayangan. Iso jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan watune iso nyempal bau kiwa tening Setyaki. Piye? Nyempal bau kiwa tening Setyaki.
Wani harau sing tawedene apa ora mingkas arep tebak diadamune marganing patimu Singolena prapteng lalis panikas sungguh. Aja mayu. Gatotkaca wis apa? Tumenggung Prawara Kendra. Abdining Betari Durga. Ayo, bumi angus karang kadempel. Tugelen-gelune Gatotkaca klakon mati derek kowe. Wah. Wah. Iya. Ah. Wek. Ah.
Antarja sapa? Abdining Betari Durga. Kalonjaya yo bali ora sakwadya balang. Ora bali babati gawan wah mati. Hai! Hai! Wah! Wah! Waduh! Komeng gelis Kang. Tak candak tak bleseki ning lemah mudar. Tak pendem sisan. Ape. Tegese sampeyan kuwi kerang ora nggo okol ning nganggo akal. Saya mubal wadyabala dandang mangure. Sing praena ngati-ati lho Kang Hayu Dimas. Panikas Jangga. Nggih, Mbah. Piye mungsuh Semar menang apa kalah? Semar mboten ijin. Lho, Dipun bantu dening anak-anak Pandhawa. Kula pinanggih kalian Setyaki. Setyaki. Nggih. Jebul pinanggihipun adyan kula menika sampun dados abdipun Betari Durga. Dewaning panggoda pangrencana nanging nyatanipun kula kawon kalian titah sewantah nami Setyaki. Kaya mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar. Sencaki ki wong gaweane gelut. Gek kowe iki lagi minyik-minyik. Prajurit durung tau perang ming lagi latihan tok kok wis perang. Ana mundur ana. Nggih, Mbah. Wah, edian. Tangane antepe ra jamak-jamak. Ming cilik ning kok antepe. Dilatih kok. Ana iki olahraga saben dina kowe ming madang wae. Semboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok ming madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatotkaca kowe. Gatotkaca. Nyamber iki wonengen. Kula dicandak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatotkaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatotkaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatotkaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga puliya. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen liwat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbak. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbak, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbak. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu?
Ngaten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbak. Raden Sentyaki, Raden Gatotkaca, Raden Antasena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya. Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbak. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel to, Mbah. Guys, kok kae mangkat aja kesuwen. Amok Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbak? Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele. Kebablasan. Tele kelakon tele ate kebablasan minggir Mbah kula serah kepengen perang lho Mbah iya wis maju kana ya ampun Mbah iki cocok dipotong masa kalingan sing ora ngrek pro siras budak kaya ngene iki sirah budak gak ida itu menungsa tatanan Sentyaki Gatotkaca Antasena maju legane atiku iki Sukini nek bengi Sukini nek awan Sukina jijik aku lho wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kandamu asik tenane gamelane suarane apik kempule ya suarane apik gek heli mati tanpa arang sapa Mas nama Setyaki wis apa Sukini kok bringosen cukul sak karepe dhewe Mas kok duwe bringos turunan kucing kelingan nama dagelane Mbah Gito Gati kok bringosen turunan kucing arep ngopo mrene nglabras nglabrak nglabrak maafin dong kan yo salah kata iya ayo kaya apa aku sing kecet manut nang ngendi papane wong perang Nendi papane wong perang ning kono kebon peteng Mas yuk ayo yuk kowe iki wong lanang apa wedok manut Mas kebutuhan nek lanang wong ra tukul
Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya, Mas. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen tur ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan. Ya ampun. Sama Mas. Gatut kaca. Aja guyu. Lah kok dadi kahanane kaya ngeten iki terus pripun lajeng kula tumindak? Eneng apa terus? Wah, sampeyan iku ora kahanan karang kadempel mosak masik mboten kanten-kantenan. Tangga teparo kula sing maune rukun do gelut dhewe-dhewe. Wong wedok do bengok-bengok jerit-jerit wah kaya wong kang slupan. Malah Ndara Setyaki kali Ndara Garukaca sami gelut piyambak-piyambak kaya ngoten nika pripun kanane niki nek mboten sampeyan tumindak geger karang kadempel. Weh lah dalah. Ayo. Wis candak to. Kanthi cara kasat mripat balane Betari Durga ora wani nerajang awake dhewe. Nggih. Ning terus nganggo nggunakake cara alus nyebar wadyabala jim setan mriprayangan berkasaan dongang slupi jiwaning kawula sakarang kadempel. Malah Mak Jrik Setyaki karo Kakang Garukaca ribut kae ora kok saka karepe dhewe. Lah terus karepe sapa? Ora saka karepe dhewe karepe sinten? Mergo kae uga kesusupan jiwaning iblis. Mula sing prayitna ngati-ati, syaraté mung siji. Nggih. Aja nganti ana sing ngalamun, nek ngalamun ndak kesasapan jiwaning iblis. Gong, ora ngalamun lho, Le. Ngantuk ya. Ning aja ngalamun, ngantuk kena ning aja ngalamun. Ngantuk entuk mboten, Ndara? Ora entuk ngantuk, Gong. Lho. Kok sirahe dikeplaki dhewe? Main mumet ndak liyer-liyer wae. Ket mau liyer-liyer saploke bar mangan mie ayam. Gong. Mangan mie ayam bareng to. Heeh, karang yo ngelih. Ha iya. Ngati-ati lho Gong aja ngalamun. Ndara Antasena wis dawuh aja ngalamun. Nek nganti ngalamun cilaka kowe. Weruh apa, Gong? Demit ketok. Hah? Demit. Oh iya. Hah, kae lho. Oh, kae ketok kae. Loh. Waduh. Gareng ngono kali. Wah, wis. Tenang ora. Gareng Kang Slupan kok. Iki limine sini. Iki mesti kasupan anu iki demit bayi iki. Kering somong. Iki cili-cili. Ayo metu. Metu saka ragane kakangku. Metu. Metu. Gong, jarene wong tuwa mbiyen, Heeh. demit ki wedine nek diuser-useri barange wong. Tenane? Heeh. Oke. Wis sabar. Ngono aku wae, Truk. Iya. Aku sing wis seminggu ra adus. Iya. Tak usah-usahane ya. Iya. Ora. Hei. Oh, sorry. Oh kebacut mambu kok.
Isih merem itu Terus. Oke. Terus. Wis paras barang isih dipok-poki. Edan ora. Wis akhire kene tak lapi kene kok dadi templek ning rai barang. Edan ora. Matur Bapak terus yo. Pripun enten napa, Den? Kek aku matur saning Kakek Semar. Nggih. Aku mau wis janji bakal bantu marang sampeyan. Nggih. Lah kersane ning jebul kekuwataning Siwa Ndarawati sing dadi siji karo Kakek Bathara Guru lan uga dibantu karo kakekne Bathari Durga. Iki kelakon gawe geger Karang Kadempel. Gawe geger pripun? Sawise nggunakake wadyabala, menungsa ora iso nerabas sarta iso ngasorake kridaning para putra. Bathari Durga nggunakake wadyabala perjineman. Ya kuwi wujuding jim setan priprayangan sing ngangslupi jiwane kawula sak Karang Kadempel. Wekasan Karang Kadempel geger. Akeh wong sing maune tepung dadi ora tepung padha gelut regejegan. Rame banget. Wong wadon jerit-jerit nganti kaya kang slupan. Iki mesti tingkah polahe wadyabala saka Dandang Mangore. Pancen iblis tenan. Sampeyan mang mlayu teng Ngamarta. Aku nggih. Wigatine Sinuwun Puntadewa kan rawuh mriki sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Tanpa kekuatan niku kula mboten duwe kekuatan napa-napa. Ning nek pusaka pun tekan mriki, kula sing ngrampungi. Yo, njaluk pangestu kek. Petruk Dalem, Pak. gareng karo Bagong Tok jak njaga. kiwa tengen Karang Kadempel aja nganti klebon Jim setan mriprayangan. Oh nggih. Carane pendak pajupat pager sing mapan ana ing Karang Kadempel talelana janur. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Nek tok taleni janur ora bakal ana sing iso mlebu. Wis to, manut karo bapakmu. Nggih, ngestake dawuh, Pak. Ngenteni rawuh Bendaramu Ndara Puntadewa mengko aku sing ngrampungi. Ngestake dawuh. Sing ati-ati aja lali lho, Tole. Mboten. Nek perlu kowe ya nganggo. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Sinayeng
angglung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ing asta Arjuna wonten maring adal yen ora tumandang kok katone nista temen nata Ndrawati ing atase aku wis ago nyendikani dawuh perintangi Wang Pikulun Manikmaya para wadyabala dandang manguris padha gawe kisruh kanan Karang Kadempel mekaten Koko Prabu apa ora prayoga lamun pun Kakang lawan Siadin limbung ana ing jroning Karang Kadempel menapa mboten mangke kelingseman krana badhe kadenangan bilih kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nimbrung wonten telenging Karang Kadempel monggo nyatanipun Kakang Semar menika sampun apal kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu miwah sampun apal kaliyan ingkang rayipun Janaka sanane aja wujud nata Ndrawati kepareng paduka ayo derek napa Kakang salin wujud aja wujud nata Ndrawati sewawi Koko Prabu kula derekaken wujud kaya ngene yen to awake dhewe nimbrung ana ing Karang Kadempel ing wis mosak masik merga kawulane wis digawe minger kiblate karo Iwang Pikulun Pandya Betari Durga ora bakal kaderangan Yai Koko Prabu ingkang rayi namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu ayo dibudhalake nimbrung gawe geger Karang Kadempel aja nganti monggo yen to kapirsanan dening Wang Pikulun jagat Girinata kowe kalapun Kakang ora tanggung jawab ora nyambut gawe monggo kula dherekaken Kakang Prabu matur nuwun nggih Den Ndarantasena ya kek tiba padha-padha sinuwun ngamarta Kakang Semar pancen kepara nyata Ndarawerku Dara ya Dipol aku sing tekan kene ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata kula niku ora tau gawe-gawe mbok menawa sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu niku anake guru kasan sinuwun Ndarawati nilar dhateng raos pangraosipun angenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan sabanjure keparenging Kyai Nayantaka kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada Mobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo
sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka niki ajeng kula gawa mangsa Baranga Kyai Semar Ndara Antasena piye kek kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang sampeyan Ndara Gejegan niku mang pisah lha arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca Petruk nyikepa Ndara Setyaki awak ora penake Pak gelem ora ora gelem tak sepatani dadi ungkrung medhi pangan ika lho Semar kok tepung ika barang iki ya wis nderek ayo Gong yo aku jane arep ngaso dikon nyambut gawe kae ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak ora rampung perkarane Kang sabar Kang sabar oh iya iya Gong emangi Gong terus tanganane ndak ora rampung terus ngono waduh guys digajul kita caku kalah kok iki tak digangsu iki warane Gong matane Gong matane sapa matamu aku ngapa sing tok gajul ndasku ketoke mbok ndasmu pancene diang Semar malah suwe banget iki malah ngangkring pola wedhus tenan kok Mer iya aja kuwatir sabar Ndara Jiwa Semar aku kena ngopo Kakang Semar aku kena ngopo sampean Ndara ngerti sampean Ndara eling nah mboten kaya ngoten Gong tak antir samu lho kowe metu ora terus ora ameng dinyunyukke kok metu tak ora ndalane metu Ndara Antasena sampean kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya Ndara Sencaki Ndara Gatotkaca mangaso ampun ngalamun niki akeh para jim setan pribayangan kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene nggih jim setan pirang-pirang kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke karo kowe japa mantrane apa Pak japa mantrane aja dodol Pak aku ora hafal ya ora Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti anggeneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih, wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo?
Teguh piye? Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti. Slamet saka kersaning Gusti. Golek setan. Yo. Teguh Yuwana, Aku Petro. kaya setane rupamu. Matamu. Akang niku Yo. Udus. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Ming kata-kata kaya ngono wae iso ngusir setan lho. Ayo. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh Yuwana hoya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet nang ngone Yuwana. Waduh. Truk, salah ya, Truk. Petuk kene. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya? Teguh Yuwana slamet. Dan tekan buri banang. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Mudhar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singkirke Gong. Siap. Wait. Teguh Yuwana slamet saka kersaning iki. Setan. Nunggu karepe dhewe malah. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena goreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh kok nang kono kowe, Guh. Kowe wae Gong, ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh arep mripate tutupi rak ora bakal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti.
Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene dadi nggo dolanan. Ono kawane do edan. Ande ting tong teng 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 tong teng hae. Babu ting tong teng. Wagongi munyok ora. Kok ngono kok padake kemana? Oh, senengane lah. Ora do edan. Terus sirake tampil dasmu lho kok. Iki dipendem. Wah, dipendem iku kudu muda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Apa? Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Teguyono slamet-slamet saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya, aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuk Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggrene perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih ngestakaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe.
kurang ajar kowe ya. Lha wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora. Aneh-aneh. Nggih kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali inggih ngestaken dawuh. Ora bali titenono wae. Bethari Durga jak mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga, kula wonten maring dawuh. Liya dina tak goleke pangan baju barat. Nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangure. Ngestaken dawuh Iwang Pikula. Oh. Wah. Wah, satriya gagah. Ora tepung karo kowe. Urung tepung karo kowe. Cetha lekmu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye, satriya kondang. Saka ing Jodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lekmu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe sawijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kebahagiaan. Werkudara, ya. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal nyendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggana karo klumputane. Ngono ta, Yayi? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, mbok culke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyel. Wah! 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 Kakang Mas. Mulya. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe kowe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun kayangan. Kowe dhewe utek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Bunto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gone bangun kayangan. Yen kowe dadi pepalang banting nang kene.
nyuwun pangapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mestine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar sarta wis nglenggana. Lan iso nampa apa kang digayaning Kakang Semar? Mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku kanggo kesandung kesrimpet. Kadang kala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Monggo niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah. Waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening Kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang raga panjenenganipun bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sapengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara.